Oke, dulur tani, piye kabare polo-polo? Iki kahanan nang sawah ya polo-polo. Delok manuk kuntul padha golek remisan ya lho, polo kae sing diarani kuntul kuncir polo-polo. Lho, padahal pepanas tapi ora ireng kae. Padha nyantai, padha golek pangan, golek remisan ya polo-polo kae. Kuntul apa blekok jenenge kuwi arane ya, dulur-dulur. Iki wektune padha labuh para sedulur tani kabeh. Ana sing gek traktor, ana sing galengi, ana uga sing lagi tandur. Nah, kae padha guyub rukun, padha bebarengan, bareng-bareng nandur pari ya polo-polo. Ana unen-unen nek wayahe tandur iki jare salate diundur-undur ngono. Kaya tenan wong iki mangsane lagi jam 11 awan urung manjing luhur ya dulur-dulur. Iki nggone inyong wayahe wis ceblok, mari ceblok. Nah, kae sing diarani Gunung Jambul. Gunung tapi ana jambule, ana kucire. Sing kae Gunung Sumbing. Nah, pepetan Padon Kidul kono kae sing diarani Nepal Van Java ya dulur-dulur. Nah, iki kahanan sawah ning desane Inyong iki dulur-dulur. Desane Rikak kepriben. Padha bebarengan bebrayan nggarap sawah. Ana sing lagi tandur, ana sing lagi gawe galengan nampingi, ana sing lagi ngendhalekne traktor jare membajak sawah ngono nek cara basa Indonesiane ngono kuwi. Lah nek jaman biyen iki ya nggawa kebo, cuman saiki kebone wis diganti mesin. Dadi luwih kepenak. Tapi nek ra iso ngendhaleke ya banting-banting tenan kula. Nah, perairan aman, ora bakal kekeringan nek nang kene ya kula ya. Manuk kuntul maning kae. Bisa ana 1, 2, 3, 4. Patang manuk kae. Sing katon. Cara siji didol 10.000 nah ya wis 40.000. Oh 5 kae. 5 kae 6. Oh. Lah padha mabur manuke kuntul ya. Lah sing galengi kuwi arane Mas Jas kae. Jas merah. Jadi ini jangan sekali-kali meninggalkan sejarah ngono ya. Kanca-kanca tadi kae. Tuh. Wonge nek kon gawe galengan jan sak gedhen gaban kaya jalan tol jarine kae. Mas Jas jenenge kae. Nah, tuh tekul, kulet wong iki kae. Biyen zamane kebo ya ndek iso mbajak, sok megawe jarine wong desa. Cuman saiki kebone wis langka jare wis ditukerke duit ngono. Mbuh sijine payu pira Inyong ya belum
Durung takon karo wonge. Sesuk tak takonani ya. Kebo siji payune pira, Kang? Ngono. Tak takonane ngesuk. Nek dong lega, nek saiki lagi macul ya ora penak ditakon-takoni engko ndak ora oleh gawean ngono ya. Nah, diparani kuntul kae. Bersahabat karo manuk kuntul. Apa manuk blekok kae. Tuh. Wonge rasa nek macul kae. Arane Mas Jas. Nah, tuh. Nah, kembali maning nang nggon gunung ya. Sing kono kae ana arane Selo Griya jare. Selo Griya, Selo ki watu, Griya ki omah. Dadi omah watu nang nggon pucuke gunung kono kae sing arane sebelahane tengene Gunung Jambul kae. Jenenge Selo Griya, Selo ki watu, Griya ki omah. Jadi omah watu, omahe lek gawe saka watu kabeh. Kapan-kapan inyong arak meranak ya. Angine sumilir ya. Biarane wit kimpul apa tales lompong batange iso disayur, godhonge iso dimasak nggo buntil jare. Iso uga kanggo pakan iwak gurame, nggo pakan iwak banyu, iwak laut. Iwak banyu ya cepet gede, jare iso nggo ngobati jamur nek dipakake iwak gurame. Gurame iki iwak larang. Ana sing kandhak juga gurame kuwi sapi banyu. Nah, mbuh kok diarani gurame iki sapi banyu mbuh inyong dhewe ya kurang paham ya dulur-dulur kabeh. Soale iwak sultan jare regane larang, paling ora sekilo ki jare 50.000 ngono. Mbuh nyatane pira ora ngerti. Nek nang pasar ya sekilo jare 50.000. Paling ya nek nengon petanine ya murah. Soale tengkulake ya butuh keuntungan. Nah, kayak Gunung Sumbing ditutup awan. Awan putih, awan kinton jare. Nek film Son Goku ya kanca-kanca. Oke, tak kira cukup semene bae ya kanca-kanca tani. Inyong tak nerusake njabuti wineh kae. Ya kan. Arane ndaut. Wis matur nuwun. Wis meloni inyong lek tetanduran pari. Muga-muga ngesuk nek panen berkah melimpah ruah ya dulur-dulur. Tungakaken matur suwun.